tetap di channel Anda, jangan kemana-mana, tetapnya tetap di channel Anugrah Mandiri Jakarta Neo with Yo Laras Campursari Raja Wali Audio System. Buat kini lovers Indonesia, tetap pandang channel Anda. Sambatetan ngaruh orang pading trecep koyo dicocoi ngeri jroning ati saya bingung mireng ngendikan niro soyong grantes jroning ati yen di nulu hangem pedatan kuwowo temah dadi loro ati jebol kok ya mung sak mene prasetyamu tahan ono nyatane janji setyo nganti mati kowe tego medhot katresnanmu apa toyo wis pinesti urip tansah nandang lara ati tan antuk katresnan jati bejo temen ganku urepi aduh dewa do batara aduh nyawa kula nyuwun pangat sama yento urip tanpa guna nyawa kula enggal kapendhato piye yek piye biyen mulo aku lilo dikokromo marang wong liya
janjiku muga bisa bagya mulya langgeng salaminya. Jebul mung sakmono prasetyamu marang aku rino kelawan wengi mung sliramu sing tak anti-anti. Lintang rembulan kang dadi saksi tresno suciku, nanging kowe tega nglarani aku. Nesto temen urip iki nganti nandang loro kaya ngene rasane. Duh Gusti, nganti tekan kapan ngrasakne loro ati iki? Jebul kok ya mung sakmene prasetyamu tan ono nyatane. Janji setyo nganti mati kowe tega medhot katresnanku. Ya wis pinesti urip tansah nandang lara ati, tan antuk katresnan jati bejo temen ku urip iki. Ado dewa do batoro ado nyawa kula nyuwun pangan sama urip tanpa guna nyawatika enggal kapendeta piye kepiye. Biyen mulo aku lilo dikokromo marang pria liyo, pamujiku muga bisa bagya mulya langgeng salaminya. Aku sudah menangis loh kak, jadi suruh nangis loh. Kak Prapti dari Hong Kong, terima kasih sudah beli lagunya. Mudah-mudahan terhibur selalu, kini lovers yang ada di Hong Kong.